aku ki arep nesu. Lho. Kowe arep nesu. Wong nesu kok rupane guyokke. Wah, jan wis. Mir, sepelekke iki aku. Sepelekke piye? Dikira rupaku kaya ngene iki wis serem kaya ngene kok mataku wis mendelik-mendelik kaya ngene kok. Ora wedi. Ditene wae. Ana ora ganti sanjangan. Masa iso wae. Malah saya lucu. Lah. Wah, kleru. Iki rak bener iki. Edan gleleng aku gabetku ora sambung kok. Edan kok mengkari kathokan kolor. Kathok kolor wae iki bagor polar nggo ngombor sapi tak nggo kathokan ngerti ra. Prabu Cacar Blandang, ratu ing Aljazair. Ngaljazair. Heeh. Ngerti ra? Anane kowe nesu karo aku den sing nesu. Anane kowe ndene ucap kowe arep ngruda paripeksa karo bapak Narata ruda paripeksa ora apa-apa. Semar arep pateni ora apa-apa mergo anane Semar urip ya mung ngrekasake anak-anake. Lho. Kowe arep mepalangi gegayuhanku lek kowe ora mboyong karo bapakmu Semar ngono apa piye? Heeh, arep tak pepalangi. Ning ora apa-apa nek umpama Semar iki arep tak boyong ora apa-apa. Nek Semar ora gelem tak pateni ora apa-apa mergo iki wingi sasi wingi wis koma.